Umure pinten sih, Mbah? Sing kakung 97. 97. Pekerjaane napa? Nganggur sak menika. Oh, nganggur. Berarti wong sugih gaya nganggur. Pak Supriyono nggih sugih ya kira-kira. Sing cedhak to, Yu? Mature Pak Supriyono nggih sugih. Oh, Supriyono sugih. Alah rupa kaya ngono kok sugih. Oh, jenengan sugih. Nggih. Dan jenengan pekerjaane napa mbiyen? Rumiyin nggih. Tani sak menika. Nganggo mikmu ki lho. Rumiyin tani Pak, sak menika marung Pak. Ana gajah ngombene susu. Buaki abape mampu. Lah breng ngono e. Lanjut tawa. Lon cendang winang cari bakal dadi kutha santri. Pada wong tuwa kebajan ngaji mulai dina saiki. Salatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa qala aidan alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, hadir di tengah-tengah kita Ketua PCNO Kota Kediri Gus Ab beserta jajaran Surya dan Tanfidiyah, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangkau haul Simbah Yai Abdullah Mursyad. Mudah-mudahan semua yang hadir mendapatkan keberkahan dari beliau. Bapak Ibu warga masyarakat Kediri rahimakumullah. Tukur roti bagule perawan, perawane ayu bokonge lemu. Hai orang Kediri yang cantik dan tampan, izinkan Gus Miftah mengucapkan I love you. Salah satu anugerah terindah dari Allah untuk kita semua, dengan dihadirkannya rasa cinta di dalam hati kita. Cinta itu menjadikan sesuatu yang susah menjadi mudah, yang berat menjadi ringan, yang tadinya masalah menjadi solusi. Tapi mohon maaf, hal yang paling menyakitkan adalah kehilangan diri sendiri ketika terlalu mencintai seseorang dan lupa bahwa dirimu juga istimewa. Maka ingat, rasa cinta ini harus kita syukuri dengan cara yang baik. Bukankah kita diingatkan aradallah ang takuna mahbuban la muhibban. Allah itu menghendaki setiap kita menjadi pribadi yang tidak hanya mencintai tapi juga dicintai. Percintaanmu boleh gagal, tapi karirmu harus jelas. Karena karir yang berkelas, karena karir yang jelas mengundang cinta yang berkelas. Kita hari ini hadir di tempat ini karena cinta kita kepada orang alim. Bukankah kemudian kita diingatkan, menurut Syekh Abdul Hamid, dalam satu kitabnya beliau mengatakan salah satu keutamaan di bulan Syuro atau Muharram adalah zur aliman, ziarah kepada orang alim. Al ahya minhum wal amwat, baik yang hidup maupun yang mati.
Saya tadi masuk dari jalan panjang, banyak orang jualan kanan kiri. Itu merupakan buah cinta dari Mbah Mursad untuk kita semuanya. Maka malam hari ini kita hadir atas nama cinta. Mahabbah yang ditinggalkan oleh Mbah Mursad menghadirkan cinta kita malam hari ini. Dan ingat, orang jatuh cinta itu harus bahagia, karena kalau sedih namanya jatuh tempo. Kalau cinta itu segera kopinya datang. Tekan dulu. Kopinya mana? Nah, kita hari ini memperingati seorang yang mulia, yang mohon maaf, saya ingat betul, a'rifu angsabakum tasilu arhamakum. Itulah dalil yang membuat kita kemudian mengingat satu pepatah, barang siapa tak kenal maka tak sayang. Ketahuilah nasabmu dalam rangka apa? Tasilu arhamakum, untuk menyambung silaturahmi di antara kamu. Sehingga kemudian apa? Pengetahuan kita atau produk knowledge kita terhadap nasab itu bukan untuk dibangga-banggakan, tapi justru untuk menyambung silaturahmi antar sesama nasab. Hari ini banyak orang dengan misanan sendiri kadang-kadang tidak kenal, dengan sepupunya sendiri kadang-kadang tidak tahu, dengan keponakan kadang-kadang juga tidak dihiraukan. Kenapa? Karena tidak a'rifu angsabakum. Nah, kalau ngomong soal nasab, saya kemarin diskusi dengan Gus Ab. Saya dari dulu tuh bertanya-tanya, Mbah Abdullah Mursad itu ada berapa? Ternyata ya hanya satu. Maka kemudian kalau dilihat dari garis nasab, mungkin Anda akan mendapatkan satu fakta baru bahwa darah saya itu darah Kediri. Coba kita lihat. Miftah Maulana Habibur Rahman punya bapak namanya Kiai Muhammad Muradi Al-Hajj, punya bapak Muhammad Usman, punya bapak Muhammad Boniran, punya bapak Kiai Jalal Iman, punya bapak kemudian Karyonawi, Nyai Madarum, Kiai Ilyas Muhammad Besari. Muhammad Besari ini makamnya di Ponorogo. Mbah Muhammad Besari ini punya bapak namanya Anom Besari, makamnya di Caruban. Dan ternyata Anom Besari ini punya bapak namanya Syekh Abdullah Mursad. Berarti kalau diurut dari situ, saya itu keturunan ke-11 dari Mbah Abdullah Mursad. Mbah Abdullah Mursad itu punya bapak, kita mengenalnya Ki Ageng Abdul Mursad atau Syekh Abdullah Mursad, atau disebut dengan juga Raden Gajah Gamodo. Punya bapak namanya Pangeran Demang, punya bapak namanya Pangeran Demang I, punya bapak namanya Panembahan Wirasmoro, punya bapak namanya Susuhunan Praworo, punya bapak namanya Sultan Trenggono, punya bapak namanya Raden Patah, punya bapak namanya Prabu Brawijaya. Artinya apa? Kalau dari urutan itu berarti saya urutan ke-18 dari Prabu Brawijaya. Mila aku ganteng ki ya lumrah. Masuk, Cok. Prabu Brawijaya punya bapak namanya Prabu Rajasawardhana. Prabu Rajasawardhana punya bapak namanya Prabu Wirakrama. Punya bapak namanya Rajasa Duhita, punya ibu namanya Diah Tribuwana Wijaya, punya bapak namanya Prabu Kertajasa Jayawardhana. Wong iki ora mungkin mosok Kertajasa Jayawardhana kok ireng kaya ngene, ora mungkin. Mbah Anom Besari itu punya adik, makamnya teng pundi Gus Ab? Teng Tulungagung. Namanya Syekh Abdurrahman, punya anak namanya Syekh Basaruddin. Punya anak namanya Mbah Ambia. Punya anak namanya Mbah Halim Maklum, dan seterusnya. Nah,
Ibu bapak, saudara-saudara sekalian yang saya hormati. Teorinya begini. Kita tidak bisa minta dilahirkan oleh siapa. Tapi kita bisa memilih melahirkan generasi seperti apa. Kalau memang kita merasa tidak punya garis nasab yang baik, garis nasab yang besar, apa yang kita lakukan? Perbaikilah ilmumu. Karena dengan ilmu akan mengangkat derajat nasabmu. Saya punya banyak kawan, kiai besar, bapaknya bukan siapa-siapa. Anaknya kiai besar, bapaknya tukang ngarit biasa. Saya punya kawan, dia kiai, bapaknya tukang becak. Ternyata dia belajar sabar itu dari tukang becak. Tukang becak itu orang paling sabar sedunia. Nunggu penumpang, penumpangnya tidak datang, becake tumpaki dhewe. Sabar. Pernah satu ketika becaknya ditabrak sama mobil, dia remuk, nggak marah, dia malah nyanyi lagu India, matane matane matane. Makanya kalau kopinya nggak datang-datang, saya akan bilang sama panitia, matane matane matane. Kere. Untung haule mbahku dewi. Santai bro, santai. Bila perlu cangkemmu tak tuku bro. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, saya melihat adanya orang hebat itu tidak bisa dipungkiri. Ada jasa dari para pendahulu. Tapi mohon maaf, saya itu secara pribadi yang sering saya bilang sama Gus Ab itu teman diskusi saya. Jadi kalau saya duduk sama Gus Ab itu Anda tinggal milih yang cari ustadz mahal atau paket hemat kayak Gus Ab. Sebenarnya bahasa pasnya itu bukan paket hemat sih, murahan. Tapi swarga ndhisik. Kita doakan Ketua PCNU Kota Kediri masuk surga pertama kali. Amin. Berangkat setelah pengajian. Amin. Saya sering mengatakan apa? Saya itu malu kalau berbicara soal nasab. Kenapa demikian? Coba kita lihat kesaktian dari Mbah Syekh Abdullah Mursyad. Dulu beliau itu punya musuh yang sangat terkenal, namanya Ki Ageng Tukum. Beliau ditantang untuk memindahkan arus Sungai Brantas. Betul? Sing sepuh-sepuh niki mesti ngerti cerita niki. Dan ternyata Mbah Mursyad menang. Umpamane ngene lho. Saya kali Brantas ki alirannya ning ndi? Ngaler. Mbah Abdullah Mursyad iso mindahke ngidul. Itu kesaktian beliau. Tapi dakwah hari ini itu tantangannya beda dengan Mbah Syekh Abdullah Mursyad. Kalau zaman-zaman beliau yang hidup di zaman itu, kanuragan dan kesaktian itu menjadi penting. Soalnya apa? Karena waktu itu Mbah Mursyad orang dolanan TikTok. Berbahaya tah. Nah, ora cuk. Cah kendel sih. Tantangan zaman itu berbeda. Tapi yang kemudian saya pahami betul, orang itu bisa menjadi besar ternyata ada syaratnya. Ini ki mangeling-eling. Delokan drijiko aja mak delok cincinku. Pamer. Ini bukan akik bro, cincin koyok Gus Miftah cek akikan koyok dukun. Tenan. Nih malah ngomong pamer. Copot wae isin aku. Apa Kang? Muga-muga keri tak nggo meneh. Ngaji kopi ra ono kelangan cincin. Gasentek.
LPG larang. Sorry ya Bu, radiasi itu bahaya, tapi lebih bahaya radianggep. Lara dianggap ki loro atine. Betul? Memang benar cinta itu buta. Buktinya kau tak pernah melihat perjuanganku. Cuaks. Ibu-ibu tahu kenapa hujan turunnya air? Karena kalau turunnya aku nanti jadi rebutan. Iya. Bagaimana orang aku ki mlebu rono rene tak kandhani. Wis rambutku dijambak. Susuku diciwel. Arep tak bales rondo alah istilah. Sikilku remuk disaiki tak sepatune banser. Kopine telat. Canggire gambare jago. Ketoke sing juga senengane adu jago. Ibu-ibu tahu bedanya ayam Jepang sama ayam Kediri? Ayam Jepang itu budek-budek, makanya diteriyaki. Ayam Kediri dablek-dablek, makanya digeprei. Iya. Ngerti lah, aku ki pengamat ayam kok. Babon kelak doyak jago, mesti melayu. Artikel ini kok. Gus Nafi, niki wong paling sekti sak Kediri nih. Niki lak jenengan pengen hajate kabul mangsuan Gus Nafi nih. Wah, Pak Prabowo mawon sing ndongake Gus Nafi kok. Salam suhu. Kukira cupu, ternyata suhu cuaks. Gus Nafi ini napa-napa cukup, kurangnya cuma satu, istri. Padahal Gus Nafi ndang rabi, amin. Rondo anak 15 Gus. Gus Nafi ini sayang banget kali kula, moro-moro saking Jember. Subuh niku tasik Jember, moro-moro langsung teng Yogya. Tak ngopi riyen. Subhanallah, sewangit. Ternyata Bapak Ibu pengen jadi orang besar. Niki teori ini saya dapatkan dari Abah Syarif Hidayatullah Sragen. Kowe iki lak pengen dadi wong gede kaya Mbah Mursat nih. Kowe ternyata nggih nyuwun sewu. Wong urip kuwi lak mung telu to. Niteni, neroke, nambahi. Cara bahasane Pak Polisi kuwi ATM, amati, tiru, modifikasi. Wong ngaji lak kabeh tiru-tiru to. Kaya Gus Miftah tiru-tiru Gusmi. Engko muncul generasi berikutnya melu-melu aku, engko ganti neh melu-melu sapa. Itu cuman kadang-kadang saiki nyuwun sewu Gus, orang itu tidak mau mengakui secara akademik aku niru kae, gengsi biasanya. Lah kula mboten. Kula niku ngaji teng klub malam lokalisasi niku sing kula tiru nggih salah satune Gusmi. Mung bedane lak Gusmi niku wali, kula mboten. Lak Gusmi niku duwe karomah, kula modal nekat. Mila lak kaya Gusmi niku ora iso dicontoh. Kudu padha karo Gusmi mesti ora iso. Tapi lak semangatnya Gusmi dicontoh niku saged. Maka saya dulu protes sama Jawa Pos Semarang, nulis ngeten iki, dulu Gusmi sekarang Gus Miftah. Beda. Gusmi niku ora iso dicontoh. Gusmi niku ngombe bir, bire langsung tawar. Gusmi niku ngombe botol, botolnya langsung tawar. Lak kula ya mendem tenan. Mila mergo kula ngrumangsani ra kaya Gusmi, kula ora tau ngombe. Kula niku kecangkeme sapa to panas-panas ke sapa to kene. Oh, bakul kopi. Alon-alon, Cuk. Kaget aku. Masa aku nganggo mic kalah karo kopi panas. Oh, winter lak golek dalan iki panas. Ya Allah. Golek dalane pinter panas. Kopine iki panas, ning luwih panas sangkemmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih. Semoga tak dongake kabeh oleh berkah Mbah Mursat nggih. Jenengan ra usah ragu, Mbah Mursat niku wong top, ini kebanggaan Kediri. Salah satu wisata religi teng Kediri sing top niku nggih Mbah Mursat niki. Nah,
Nyuwun sewu. Kula wangsuli. Ndimo sing panas-panas. Oh, berarti mau ngeprank ya mau berarti. Tak pikir panas-panas sih gawake aku. Oh, heeh to. Iki ora turu sampai subuh ya aku. Walah bolong nggih Gus Up, malah kere. Tak enteni. Yes, bisa join karo Gus Up iki. Kula niku lak ngombe kopi bare mesti Di dunia ini hanya dua hal yang bisa membuat saya satu kopi, dua istri. Iya. Sing jomblo mesake. Langsung protes, satu kopi, dua istri, telu sabun matamu. Ora bahaya tah. Niteni neroke nambahi. Ngono iku mawon. Mila lah ana wong sukses dengan titeni, ditiroke ditambahi. Nah, napa rahasia wong gede-gede niku? Rata-rata mereka itu wong-wong top niku syaratnya dadi wong gede niku siji iso, loro wani, telu wadahe gede. Siji iso, ini terkait dengan kemampuan keilmuan. Mila wali-wali niku rata-rata alim. Lah Habib Lutfi niku ngendikake kula ngeten, le wali kuwi rata-rata deloken dari dua hal. Satu keilmuan, dua dari segi sakhok dan kedermawanan. Ora ana wali kok pelit ora ana. Mila kula pengen tiru-tiru dadi wali. Panitianya malam hari ini haram ngamplopi Gus Miftah. Rasa mau amplopi. Kiai sugih. Mosok ngaji ngene mbae diamplopi. Panitiane yes. Codot. Sapa ketua panitiane iki? Ya Allah. Oh, blangkone medeni. Luwih gedhe ndase tinimbang blangkone. Pak, kula rasa sangoni ya. Setinggi kas makam mawon. Dongake mawon kula sehat. Iso sekti kaya Mbah Abdullah Mursyad. Amin. Tak dongake nambah bojo matamu ki ngawur. Aja banter-banter. Krungu bojoku. Kan aku jadi nggak enak. Kula wae matur kali Gus Up, umpama aku rabi meneh aku pengen rabi karo cewek Arab. Wah, lah rabi karo cewek Arab enak lek bojomu ngamuk serasa mendengarkan tartil Quran. Ewek sadaqallahul adzim. Ewek. Cuma disangkame rondo iki. Nah, siji iso bisa, ini soal kemampuan. Nah, awake dhewe niki sebenarnya masalah bisa atau tidak itu mesti iso. Persoalannya bukan masalah bisa atau tidak, mau atau tidak. Mila supaya iso niki carane pripun? Ya ta'alam. Kenapa? Fa innal ilma zainun li ahlihi. Wali iki kudu ngalim. Umpama wali niku orang ngalim kudu ditutup karo sakhok. Kudu lomo. Mila kok ana wong ngalim tapi pelit. Niku jelas ora wali niku. Lho, napa bedane waliullah kali wali murid? Lah wali niku rawat dikere, kabeh disumbangke, amplop ditolak. Tapi lah wali murid niku dikere. Aja, bengi iki umpama ana kotak infak. Dompetmu isine 100.000, 50.000, 1.000. Sik cemok cemplungke 100.000 napa 1.000? 1.000 kelasnya wali murid kok. Gayane 1.000 ngerogoh kotang tak kandhani. Mbok-mbok ki lucu lho, nyimpen duit kok ya ning kotang ki lho.
Aku yang batin, ngopo kok wong lanang senengane karo isi kotang. Karena itu tempat ternyaman. Bukti ini duit 1000 mawon mau simpen ning jero kotang. Wong wedok iki lali, Pak. Duit 1000 iki gambare Patimura nyekel pedang. Mau simpen ning jero kotang, iso dibuacoki susumu tak kandhani. Lah aku gedhe kok, Gus. Delok munyo ning kebun binatang sangune 100.000. Pengajian ngundang kiai viral infake 1000. Berarti larang kiai napa munyo? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyo? Ngomong dialang kowe. Dadi nyuwun sewu, persoalan iso iki sajane iso dilatih. Waton gelem ngaji. Niki lho. Mila kun aliman au muta'alliman. Dadi wong sing gelem wong alim atau sing belajar karo wong alim. Au mustami'an, minimal ngrungokke wong alim. Mila kaya jenengan tidak ngaji mriki niki nyuwun sewu wis diwangi adem-adem lungguh sak onone. Bahkan tak delokke ra nganggo kloso. Tungkake slonjorke. Ya Allah. Napa Mbah? Tanda cinta piye Pak? Tanda cinta tungkake meletek-meletek. Pas ning ngarepe raiku bisa nyoh. Aku zizi. Ya maklum wong desa nggih. Wis ora apa-apa. Lalu sing lucu niku anak kula. Bojo kula tungkake rada meletek langsung tukokke salep kalih anak kula. Lah ngapa Dik? Bunda mau tukokke salep sikile. Aku mau menjaga surgaku. Saya kemarin ditanya sama anak saya nomor 1, Abah kenapa surga itu terletak di bawah kaki ibu? Saya jawab, iya nak, surga itu terletak di bawah kaki ibu. Karena kalau di antara dua kaki ibu, surganya bapak. Masuk? Anakku langsung jawab, pantes bunda kemarin jalannya pelan-pelan. Lah kenapa Dik? Takut surganya rusak. Ayo, amah ya ora apa-apa wong ya ora amplopan kok ya ora apa-apa. Bebas. Loh, saniki kula tak matur. Mbah Mursad itu salah satu karomahnya itu beliau mempunyai kemampuan seni jemblung. Jemblung itu sekarang berbicara secara monolog. Nggih mboten. Lah niku lak cara saniki jenenge stand up comedy. Menyampaikan value, ngomong dhewe karo cerita, tapi wong seneng. Niku cara Jawane namine seni jemblung. Lak cara bahasa sakniki monolog, lak cara wong TV niku namine apa Le? Stand up comedy. Itu kelebihane Mbah Mursad. Niki jalan jemblung. Oh, lah niki mboten dalang jemblung, gemblung tak kanan. Kok suweneng ta awakmu ketoke musuh iki. Tapi yakin gagah jenengan Pak daripada sing batikan niko. Soalnya sing batikan niko wetenge gede. Lah teori kula itu menyatakan wong lanang wetenge gede biasanya manuke cilik. Nah. Nggih, jenengan dalang jemblung. Nggih. Berarti jenengan marisi keseniane Mbah Mursad. Mila didelok niku ngeten, Gus Ab. Ternyata sing urutane Mbah Mursad ke Mbah Anom Besari, kemudian ke Mbah Besari. Itu rata-rata anak putune Mbah Besari ke bawah niku larinya ke bidang dakwah. Contohnya kula niku wau. Lah kula lah nomor 9 saking Mbah Muhammad Besari. Tapi sepindah malih saya itu paling malu kalau ngomong nasab nih. Soalnya mbahku ki wong top-top ya. Mbah Muhammad Besari ki duwe anak 9. Nomor 7 namine Mbah Ilyas, duwe anak 3. Nomor 1 Madarum, nomor 2 Hasan Besari. Mbah Hasan Besari niku nyuwun sewu duwe murid niku top-top. Sinten mawon muridé Mbah Hasan Besari? Cokro Aminoto. Sinten malih muridé Mbah Hasan Besari? Ronggo Warsito. Ronggo Warsito, Raden Bagus Burhan. Sinten melih muridé Mbah Hasan Besari? Diponegoro. Zaman ngaji teng Ponorogo, Diponegoro niku namine mbok dereng Diponegoro. Tapi sinten? Abdul Hamid Ontowiryo.
Siapa nama komplit Diponegoro? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Ontowiryo Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panotagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Cangkeme yo apal diapalke sik kok matamu. Sapa sing ngomong ya? Tak wekrek kowe. Kamu jangan membuat malu aku. Diapalke jarene. Niku Diponegoro le. Makame teng pundi? Teng Makassar. Teng Makassar. Niki nyuwun sewu. Tapi lak didelok wong gedhe-gedhe ngoten niki mergo gelem ngaji. Hebate Mbah Muhammad Besari niku duwe guru. Gurune teng kulon makame Mbah Besari nika. Diponegoro padha. Maka tadi kenapa saya bilang kudu iso berkemampuan, berkeilmuan, ilmu yang amaliyah, amaliyah yang ilmiah. Diponegoro niku zaman dadi Abdul Hamid niku anake raja. Ngajine pertama kali teng Mbah Muhammad teng Mbah Hasan Besari. Wong niku sering salah, Pak. Ana Hasan Besari, ana Muhammad Besari. Sing diarani Ki Ageng niku mboten Hasan Besari, tapi Muhammad Besari. Lah Hasan Besari niku tibane putu. Tapi jaya-jayane Ponorogo niku zaman diampu kalih Hasan Besari. Ngaten lho. Lah Mbah Muhammad Besari niku kaya 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 9. Akhirnya ya rungkat, ente-entean. Entek-entekan. Kayak Pak Dalang Jemblung niki. Niki nuwun sewu. Gantengnya turunan, persoalannya dalane nanjak terus dadi yo elek terus. Entek-entekan iki. Saking Ponorogo, Abdul Hamid niku ngajine teng pundi? Teng Kartosuro, ngaji kitab kuning kalih Kiai Taftazani. Saking Kartosuro pindah ngaji teng Bagelen Purworejo. Ngaji kitab Jalalain kalih Mbah Ahmad Baidowi. Pindah meleh teng Salaman Magelang ngaji kalih Kiai sinten niku teng Magelang. Mila dadi wong ampuh. Mila ra ono le. Kowe pengen ngalim ra duwe kiai iki ra ono critane. Mila mumpung awakmu ki ning Kediri gudange wong alim. Ning Ploso ana Yaida. Ning Lirboyo ana Kiai Anwar, ana Kiai Kafabe. Ning Wagian ana Kiai Hanan. Ning Kediri ana Gus Ab. Yo kol-kola kubro lah. Senajan to amplope sugro. Paket imat. Lah ndelok sejarah wong alim niku ora ana sing ra duwe guru. Contoh, hebate Joko Tingkir niku mergo diampu karo gurune Kanjeng Sunan Kalijaga. Mila napa pejabat niku senengane lak sowan teng Demak sowan Kanjeng Sunan Kalijaga, selalu menghindari Kanjeng Sunan Kudus. Mergo napa? Kanjeng Sunan Kudus niku dianggap gagal ngembani Arya Penangsang. Padahal kalau dilihat dari case-nya niku mboten salah Kanjeng Sunan Kudus, tapi mergo Arya Penangsang ora manut karo Sunan Kudus. Padha karo ngeten mitos ngeten. Pejabat niku rawani nyebrang Kali Brantas. Rata-rata ya ambyar. Ora wani. Contone Gus Dur, bar saking Kediri ya mudhun. Senajan to nyuwun sewu, umpama Gus Dur niku wani nglawan, gelem mboten kok wani, gelem nglawan, tetep bertahta. Tapi Gus Dur niku wong paling ikhlas. Didukke ya manut. Takoni Gus Dur, jadi presiden modalnya berapa? Saya jadi presiden hanya modal dengkul. Itu pun dengkulnya Amin Rais. Lah, salah satu muridnya Mbah Hasan Besari niku Ronggo Warsito. Ronggo Warsito niku sing nate ngendikan Indonesia akan dipimpin oleh 7 macam kepemimpinan. Dari Satrio Gununjara Murwa Kuncoro, Satrio Mukti Wibawa Kesandung Kesampar, Satrio Jinumput Sumelo Atur gawe wirang. Gus Dur niku miturut Ronggo Warsito namine sinten? Satrio Lelono Topo Ngrame Wuta Ngideri Jagat. Niku Gus Dur. Tapi lak miturut Jayabaya ya Kediri meneh. Indonesia niku pemimpinnya rata-rata
Soekarno, Soeharto, Susilo Bambang Yudhoyono, Joko Widodo. Mila Pak Amin Rais ora mungkin dadi presiden. Soalnya jenenge tambah O elek, Amin Raiso. Krungu wonge ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Cah kendel kok. Lah darange jemblung namanya sinten? Oh, Edi sapa mosok mengedit tok. Oh, berarti yon mambu ya. Iso lagi iso. Soekarno, Soeharto, Susilo Bambang Yudhoyono, Joko Widodo, Edi Gemblong. Oh, iso lagi. Ya ora pantes. Presiden Republik Indonesia Edi Prasetyo Gemblong ora pantes. Pak sambunge Pak Lurah nggih. Oh. Sinten Pak Lurah jenenge? Oh Supriyono, celane Pak Su ngoten nggih. Sugeng telu Pak Su. Napa nih? Oh, hampir pradadi tadi lurah. Selamat Pak Lurah. Selamat Pak Lurah ya 9 tahun. Dari 6 tahun menjadi 9 tahun. Lurah ini demo njeluk perpanjangan masa jabatan. Napa njeluk 9 tahun? Mergo Supriyono modale rong balik. Langsung Supriyono bisik-bisik karo Edi Prasetyo. Kiai ini dancuk. Lah, mergo manut. Soale napa? Manut karo guru niku dadi kunci. Iso. Mila teng kitab taklim niku dipun sebataken al ilmu bila syaikhin fasaihuhus syaiton. Ilmu tanpa guru gurune setan. Lah, sanom-nom iki tak kandhani le. Kowe kena belajar saka TikTok iso-iso wae. Tapi hati-hati. Kowe lak belajar fikih dakwah saka TikTok ki ora apa-apa. Nyuwun sewu, kowe lak belajar dakwah saka TikTok ora apa-apa. Tapi lak belajar fikih aja lewat TikTok. Kuwi bahaya. Apa meneh potongane salah. Kowe lak belajar ngaji seneng-seneng karo Gus Miftah melalui TikTok ora apa-apa. Dan saya itu bangga, Pak. Bangganya karena saya orang NU. Nopo? Kemarin ada survei dari Jayabaya College Institute, siapakah dai paling disukai oleh masyarakat Indonesia dari Januari sampai bulan Juli 2023. Ternyata yang mendapatkan angka 12,8% Miftah Maulana Habibur Rahman. Putune Mbah Mursa. Pertanyaannya Supriyono nomor berapa? Belas orang melebu tak kandang. Supriyono nggak TikTok malah delok mong gisel. Apa? Goyang par kowe. Masa Supriyono? Ana ya ora apa. Dadi nyuwun sewu, mesti manut karo guru. Joko Tingkir niku lek Mas Karebet niku kemudian menjadi orang besar. Kemudian menjadi raja di tanah Pajang. Dengan gelar Sultan Hadiwijoyo. Kemarin kan rame gara-gara si Percil gawe lagu Joko Tingkir ngombe dawet. Ini dibully Gus. Ini Percil ini menghina lagu ini. Joko Tingkir ngombe dawet. Saya bilang, saya malah justru terima kasih sama Percil. Bocah kula niku. Soalnya napa? Wong akhirnya penasaran Joko Tingkir ki sapa. Maka waktu itu googling yang paling tinggi pencarian tentang Joko Tingkir. Niki lagu justru nyelametke dawet, menjaga kearifan dawet. Loh iya toh? Lah Joko Tingkir ngombe dawet ki bener nduk. Karena zaman Joko Tingkir ki anane mung degan kopi dawet. Sing salah ki lah Joko Tingkir ngombe boba, kuwi ra ono. Masuk Joko Tingkir ngombe misui, ya apa maneh kae? Ya miso kayak minuman apa kayak. Lah masa Joko Tingkir ngombe dawet kok salah? Salah teng pundi? Justru menjaga kearifan lokal. Padha kala kula wingi kula cerita, kula ngaji ning Surabaya 10 November Hari Pahlawan, ana wartawan saka luar negeri. Kita melihat YouTube-nya Gus Miftah, kenapa Gus Miftah banyak ngomong dancuk? Saya bilang, iya. Saya sengaja sering ngomong dancuk. Dalam rangka apa? Menjaga kearifan lokal.
Karena kalau nggak ada orang Indonesia yang terkenal ngomong dancuk, saya khawatir lama-lama dancuk diaku oleh Malaysia. Karena Malaysia ini senengannya ngaku-ngaku le. Reok diaku Malaysia, padahal jelas milik Ponorogo. Keris diaku milik Malaysia, batik diaku milik Malaysia, wayang diaku milik Malaysia. Lah aku rawani orang sing wani ngomong dancuk, aku khawatir sesuk Ipin-Upin ngomong dancuk. Aku orang Malaysia kan nggak lucu, masuk Ipin-Ipin ngomongnya dancuk ya ra pantes. Maka para kiai izinkan saya mengucapkan dancuk dalam rangka menjaga budaya lokal, hidup dancuk. Aku wani. Ora bahaya ada kengane Mbah Abdullah Mursad kok. Abdullah Mursad dilawan. Berarti apa? Lah pengen duwe derajat minimal kaya Mbak Mursad ya kudu iso. Kemampuan. Tapi ingat, orang itu punya kemampuan tok, gak punya keberanian ora bakal dadi. Maka harus punya sifat yang kedua, syaja'ah. Iso wani. Contoh, banyak orang yang punya ilmu tapi gak punya keberanian. Maka gak berani ngaji di klub malam di lokalisasi. Gus Miftah kemampuannya nggak sepiro tapi wani ketemu karo begenggek mula aku ndi ana nggon begenggek aku apal mbiyen Kediri duwe semampir minggir aja nengah-nengah mampir bojoku ra ning omah iya Supriyono liwat oke. Nah Supriyono dilawan malam Jumat bojone digugah ora tangi ya golek-golek saben malam Jumat bojoku angel digugah aku rata dibagai terus aku budal patroli banjur metu bengi gugah rondo etan kali bocah sing di bocah sing iki ya ora kena nesu Supriyono wong ya ora ngamplopi kok ya ora kena nesu. Ya selawatan dhisik ya. Ayo njeluk selawat napa niki? Apa? Ya nasuti ti. Sing nafsu karo Siti ki ya sapa? Kowe ngerti apa bedane Siti karo soto? Ora. Soto ya mine putih. Kurang ajar wong. Utake ya nyandak. Kaya ana cerita, Gus apano kiai, isuk-isuk mlaku-mlaku, dina Minggu jogging, mlaku-mlaku. Ana bocah cilik nang nganggo kathok, menewe jambu. Lah langsung kiai ini kondo, "Le mudhun, kayak dhuwit 50.000." Ana nggih tuku kathok? Nggih Kiai. Mule takoni mbokne, "Kok kowe di dhuwit 50.000, Le?" "Nggih diwenehi Kiai." "Nggih apa tuku kathok?" Wah, akhire mbokne, "Wah, cah cilik munggah jambu 50.000 ndah apa aku." Akhire mbokne menek wit jambu ra nganggo kathok. Kiyaine liwat diceluk, "Bu, mudhun." Wah, ati oke. Begitu mudhun karo kene kayak duit 5.000. "Kok 5.000 ki?" "Ya, nggih tuku silet nggih ngerok." Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawasalna bi bismillah wa biladi rasulillah. كل مجاهد لله بآل البدر يا الله بآل البدر يا الله بارك صلاة الله وسلام الله على طه
Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Joko tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan ke landaian, desanya aman bersih terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Semua tangan diangkat. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Bunga cantik di tepi taman, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. dayae teka manuke muni. Iki parian dudu puisi. Terus kira ana sing jomblo ra? Oh ya, nggih jomblo dhisik. Buta ijo mangane bantal, rokok kretek sandinge kopi. Dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu. Selak tuwek ora payu rabi. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Apa meneh? Oma gede jenenge joglo, minyak wijen sangka Madiun. Urip dhewe jenenge jomblo, turu ijen kancane sabun. Sapa? Supriyono. Supriyono meneh. Ya wis, Pak Supriyono digake siir spesial malam hari ini, oke?
Desa Landean ngundang Gus Miftah Lurah Supriyono lumayan gagah. Wah. Ana gajah atus ning beli najan gagah manuke. Najan gagah manuke cilik. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Mulai ko sawah bablas metu, mulai bengi ora wayan. Paling susah duwe bojo ayu, saben bengi ra kok berkatoan. Saben bengi ra kok berkatoan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Iki syair gak aku dhewe. Ya, aku tak mbuli aku dhewe ya. Dolan ning sawah atus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk diajari ngaji goblok. Oh rondo ya. Oke rondo sing njaluk tapi Gus Miftah ora sudi. Mbah Mursat niku sangat ini jenengan bojone pinten? 8 matamu ngawur 8 lho. Siji bojone. Milaku ya setia. Bukan setiap tukangan ada. Saya menciptakan sendiri kepripun. Alhamdulillah bojo kula niku mau untuk dimadu. Abah, saya mau dimadu. Syaratnya asalkan Abah mau diracun. Matamu aku. Mate aku. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mong dianggep. Beh. Semarang kaline budek sing disayang matane. Sing disayang matane. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Loro atiku. Milo gara-gara kuwi oke codot ning Kediri. Garangan lho. Ipet-ipet gorengan kopi. Gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit bocah Kediri durung ijab wis wani aja lho ya, duwe wali kok duwe Mbah Mursat to. Kula seneng ya dilamar, mila mbak-mbak pakaiane dijogo. Jika penampilanmu hanya untuk memikat, maka yang datang hanya seorang penikmat. Iya. Ngakune muslimah, senengane melumah karo Dijogo bu anak ini ku. Nggih, diajak sowan Mbah Mursat. Ya Allah, muga-muga anak kula mboten diuntal codot ya Allah. Al-Fatihah. Ya Allah, muga-muga kula duwe mantu kaya Gus Miftah ya Allah. Sing teko dalang jemblung. Alhamdulillah. Tuh, kowe jam 1 ya. Ya mandek sak waya-waya ya los tok wong ya ora amplopan. Ya sedekah. Ya wis engko tak tambahi santai wae. Sing wani munggah panggung takon tak kaya duit malahan.
Sapa sing wani? Oh, ndi? Olah, wis tuwa. Aku. Kan kamu sudah tua. Apa mbak iki wani ra mbak iki. Ayo. Arep takon apa? Tak kei duit. Ayo rene Mbah. Ya Allah ayune ya Allah. Tanggin dong. Kita iringi dengan sebuah lagu La ilaha illallah. Sinten niku? Oh niki artis sih. Mau ngaji tungkake selonjorke. Ruang ganteng maju. Hai sayang, iya. Nyile mikile tak nanggap mbak iki menyami. Salam. Nyile mikile. Ya Allah. Iki nom-nomane kaya Marsanda lho iki. Saiki wis tuwa ya markaban. Namine sinten? Siti Waqiah. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaq'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Jenenge dawa berarti ini. Idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa. Umure pinten? Sing Kiai. Umure pinten? 71, Pak. Sing cedhak miki. 71. Oh, jenengan wis lali nyekel mik napa? 71, kelahiran tahun pinten? Nyekel mik. 50 kali. Teng dalem tasih kagungan mik mboten? Pun supe, Pak. Oh, mon supe. Tasih gada bojo mboten? Tasih. Tasih ndene cek duwe mik berarti. Umur 97. Bojone umur pinten? 97. Wah, ya 97 kok bedane Gus Miftah kali bojone Mbah Waqiah napa? Lah Gus Miftah kaya mik iki sing ireng. Tegak berdiri, bojone Waqiah ya kayak kiye. Umure pinten sih Mbah? Sing kakung? 97 pekerjaane napa? Nganggur sak menika. Oh nganggur, berarti wong sugih gaya nganggur. Pak Supriyono nggih sugih kira-kira. Sing cedhak to Yu? Mature Pak Supriyono nggih sugih. Oh Supriyono sugih. Alah rupa kaya ngono kok sugih. Oh jenengan sugih, nggih. Lan jenengan pekerjaane napa mbiyen? Rumiyin nggih. Tani, sak menika. Nganggo mikmu ki lho. Rumiyin tani Pak, sak menika marung Pak. Ana gajah ngombene susu. Bu Waqiah abape mampu. Lah breng ngono e. Niki namine sinten? Nganggo mik. Gus Miftah. Gus Miftah. Niki awake haul memperingati Mbah Yai sinten? Nganggo mik. Abdul Razak. Mbah Yai Abdul. Abdul sapa? Abdul Razak. Abdul Razak iki lho. Abdul Razak. Mbah haule Mbah Abdul Razak iki sapa iki? Mbah Yai Abdul Razak. Nganggo mik. Mbah Abdullah Razak. Korosat iki lho Mursat. Suwe-suwe tak santet meteng lho iki. Ora welo Mbah Abdullah Mursat. Nate ziarah mriki mboten? Nganggo mik. Kering. Lali mik. Ini wae tak niki ajeng Agustusan kula tangleti. Nama Presiden Republik Indonesia. Nama Presiden Indonesia Bapak Jokowi. Iya, bagus. Iki lho wong sopan. Sinten Bapak Jokowi. Cono mok sapa Presiden Indonesia Jokowi ora pantes. Bener mbak iki Joko Widodo. Kaya aku ngaji ning Cilacap, siapa nama wakil presiden Amar Ma'ruf Nahi Mungkar. Kurang ngajar to kuwi. Oh, Mbah Yai Ma'ruf ya Amar Ma'ruf Nahi Mungkar. Ngaten nuwun, jenengan selawatan siji tak kei dhuwit 200.000. Ayo. Selawatan terserah jenengan. Mokoke selawat sing apik. Terserah ajeng dangdutan nggih kena. Ngomong jalukmu miring apa jengking sakarepmu dhewe. Saged selawat napa? Napa nembang napa terserah. Selawat napa? Selawat dajar.
Ayo selawat bater gangsal napa? Ya, sing cedak miki. Dimut miki iki. Allah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Lanjut tawa Lon sandang winang sari bakat dadi kutha santri. Pada waktu kau belajar ngaji mulai dina saiki. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bismillah Wabil hati Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badriya Allah. tambah siire malih napa? Siire malih wau pujiane malih napa? Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae sapa waqiah. Salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tepuk tanganmu lagi. Damel syair kagem kula saged mboten? Damel pujian syair kagem kula saged mboten? Insyaallah. Nah, napa? Ya, sak omong-omongin jenengan syair kagem kula. Ana gajah ngombe susu, Gus Miftah gandeng kaya asu. Umpamane ngono. Saged mboten? Ana gajah ngombe susu, Gus Miftah. Oh ya diterake iki lho. Wes, di duitku gorene. Sakoni. Bayar niku lho. Hah? Guru tanpa bayar. Malah diterake. Ya Allah, nyata kayak duit, Mbah. Ngate, Pak. Damel tumbas napa kayak duit? Damel tumbas. Nganggo mie. Damel tumbas gendis, Pak. Gendis. Nggih. Lah wis tuh kena gula lho mungkin malan. Damang tamne susu Mbah Kong. Damel gawe susu Mbah Kong. Lah napa jenengan wis ora duwe? Oh, mboten jamu. Ya Allah, bawa ki asaweneng kula. Oh, sik selawatan, sehat Mbah nggih. Kula dongake napa kula jalan jenengan dongake kula. Nganggo mie. Mugi-mugi Gus Miftah langgeng lancar. Amin. Nama malih. Tambah. Tambah bojo mboten? Bagus, nama malih, nama malih. Nganggo mie. Mugi-mugi Gus Miftah selamat perjalanan. Amin. Siji meneh napa dongane? Mugi-mugi sugih duit. Amin. Apa meneh? Mugi-mugi. Mie. Mugi-mugi nang tambah putra malih. Amin. Ya sampun 200.000. Matur bantuan sanget nggih. Nggih, salim. Barakallah. Dan Lah dalamnya pun timba wakiah niku. Adoh. Numpak napa wong mriki? Dibonceng Mbak Ami. Oh, ngojeke 100. Jenengan kon bayar, kurang ajar wong iki jan. Niki riyen kadire Pak Supriyono niku. Pendukungnya Pak Supriyono niku. Pendukunge? Bapak Supriyono. Walah pendukungnya Supriyono sing nyangoni aku pri. Ora tanggung jawab. amoh kabeh yo.
Ya Allah, moga-moga kuping aku ora ngimpi waqiah ya Allah. Seneng aku. Ya niki lak melu-melu carane Mbah Mursad nggih. Dongeng jemblung. Alhamdulillah. Wah. Sing boncengke seweneng dumdil. Yu. Wong tuwa dipalaki yu. Wis tuwa jilbabe pink. Sing boncengke Bu Waqiah iki lho ya Allah. Lewemmu sak waweteng kabeh. Siji wau wis disampaike iso. Ini proses keilmuan yang ini bisa kita gapai bareng-bareng. Ora ana lek wong ditadir goblok-blok iki ora ana. Ora ana. Kowe persoalane gelem belajar apa ora? Bukti ta'alam fa'inal ilma zainun li ahli niku napa? Wong niku lek iso ngaji duwe ilmu niku mesti beda. Qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Apa ta padha wong sing iso ngaji karo sing ora iso ngaji. Kuwi mesti beda. Saelek-eleke Mbah Mudin ning kampung niku nyuwun sewu. Wis duwe ilmu titik mawon, deloken malam Jumat yasinan. Wo, ya mesti lungguhe ngarep dhewe. Teko keri ning ngarep dhewe, teko dhisik ya ngarep dhewe. Jajal padake karo Supriyono, teko dhisik ya beber kloso. Teko keri ya njaga sandal niku lho. Zaman sadurunge dadi lurah, saiki ya Al Mukarram, Sahibul Fadilah wal Karomah wal Maksiyah. Supriyono. Wah, lah Mbah Waqiah ya sholawat badar. Lah Supriyono kon nyanyi ya beda. Mangkuburel. Lah Mbah Waqiah ya idolane Gus Miftah. Supriyono ya mintul. Siji iso niki soal proses keilmuan. Enggak ada kata terlambat. Apalagi Kediri niki nyuwun sewu. Lirboyo itu dinobatkan sebagai salah satu pondok santrinya paling besar se-Indonesia. 40.000 ya Gus ya. 41.000 Lirboyo. Tepuk tangan untuk Kediri. Ora ngopo. Bal-balane ya Persik Kediri ya ampuh bar juara degradasi. Wis Kediri. Alah. Napa? Oh, niki malah ngomong gudang garam ya Kediri. Niku ya ngapusi. Gudang garam kok isine rokok niku lho yang ngapusi. Ya disebut lah gudang garam, men sekali-kali ngundang ngaji. Mosok kalah karo Mbah Mursad. Nomor loro napa? Wani. Ini proses yang bisa kita asah. Maka kalau ada orang sukses, nak, tolong kamu lihat prosesnya, jangan lihat kesuksesannya. Orang sukses itu memahami proses, orang gagal banyak protes. Lah ini soal keberanian ini kudu dilatih. Kaya mbiyen Gus Miftah niku enggak duwe ilmu kanuragan. Kula niku tau melu PSHT latihan pisan tapi guru kula niku tiyang Pagar Nusa. Lha aneh to. Aku tau daftar PSHT tapi guru besar saya itu orang Pagar Nusa. Bapak saya itu temannya Gus Maksum. Bapak kula niku cerita, mbiyen Gus Maksum niku lak mlebu gotaan pondok niku njikuki berase santri-santri sugih didum ning santri-santri sing kere dilebokke sarung lewat ning gotakane dilebokke gotakane cah kere lah berase kecer-kecer. Bapak kula matur, Gus niku lho berase kecer-kecer. Dijawab kali Gus Maksum, ya ora apa-apa mur sing krungu kebagian apa meneh sing kelewatan. Nah niku Gus Maksum. Mila kula niku tau ngrasake karomah Gus Maksum sing mbiyen kula tau crita niku. Dadi kula niku mbiyen didhawuhi kali bapak kula, kowe sowan-sowana kiai lak dhuwitmu entek sowana Gus Maksum. Kula dugi Surabaya dhuwit kula entek. Akhire kula sowan teng Kediri sowan Gus Maksum saderenge sedo niku. Kula tasih umur pinten lali kula. Lah niku nyuwun sewu, kula nembe sowan Gus Maksum niku langsung dawuh, aku ngerti. Kowe mesti kentekan dhuwit. Nggih, Mbah, ketok rupamu kaya kotak infak. Gus Maksum niku mlebu kamar medal. Kula disuguh kopi. Nyo, kopine diombe dhisik nggih. Begitu medal njikuk sak ngaten iki. Kula diwenehi pincuk pisang. Nyo, gaworen mulih sangu mulih kula mbaten mulih kok diwenehi pincuk pisang ora duit. Gus Maksum dawuh, aja mok buka sadurunge kowe tekan ngomah. Mergo santri niku lak diwenehi lak senenge ra umum. Kula diwenehi Habib Lutfi, blangkone Habib Lutfi diwenehi kula lak senenge ra umum. Gus Maksum menehi pincukan kula. Nyo, go mulih. Nggih, Mbah, kula mulih. Sektine ra umum iki. Kula numpak bis Kediri Jakarta niku ra kon bayar.
Mlebu rumah makan mangan yo ora bayar. Akhirnya numpak perahu feri Merak Bakauni yo ora kon bayar. Neng jero pesen pop mie yo ora kon bayar. Begitu mendarat teng Bakauni kula penasaran, isine ki apa? Tak buka. Telek pitik tak kandhani. Yakin padahal sepanjang perjalanan tak ombang ngambung muah. Ya wangi wong godhonge bekas tangane Gus Maksum kok. Wangi nih kok. Ternyata aku lho mbatin halah ndene mung telek pitik. Begitu mulai kula ngojek kon bayar. Soale wae pesene Gus Maksum napa? Aja mok buka sadurunge tekan ngomah. Malah tak buka. Ternyata isine telek pitik. Mila lumrah lak kula tau dilokke karo Gus Nur nika Miftah Gus Telek. Soalnya kula tau dibekali telek karo Gus Maksum. Tapi kula seneng diarani Gus Telek. Soalnya telek niku sekti. Buktine apa? Ora ana wong wani ngidak-ngidak telek, ora ana. Mesti diinggati, aduh telek mesti ngono kok. Lucune wong landian ngidak telek malah diambu. Telek po ya goblok, goblok. Cetha telek diambu pri supri. Mila nyuwun sewu, lak karomah niku ra iso, wali-wali niku kok didemonstrasikan niku ra iso. Lah jenengan delok teng TV ana wong, wah maca wesi ya wesi, kebal. Sapa sing kandha? Gebuk cangkemmu ya merongos kok dadakno. Ayo saiki tak kediri tak takoni, lawamu tak kei ijazah. Milih donga anti miskin apa anti bacok? Anti miskin le, lah duitmu akeh mesti kebal, minimal kebal hukum. Ayo. Masuk. Ana wong cilik nyolong pitike giyebuki ndase nganti benjut gawa ning polsek. Nyolong duit 8 triliun malah dibonusi rompi bajingan kok niku. Nggih napa mboten? Niku korupsi BTS. 8 triliun. Jenengan ngerti BTS itu kepanjangannya apa? BTS Bancaan Tower Supriyono. Mila Pak Lurah hati-hati. Mang contoh Mbah Mursat nyatane mergo tirakate Mbah Mursat anak putune iso mulya kala awake dhewe. Wis meninggal sekian tahun yang lalu iso ngumpulke wong sakmene mbane. Jenengan ngumpul mriki mboten mergo kula tapi mergo Mbah Mursat. Nggih napa mboten? Lah niku sing sedo mawon mila lah Habib Lutfi ngendikake ngeten. Salah satu hikmah Dikro yaumil wafati li ba'dil auliya wal ulama niku napa? Menumbuhkan rasa malu. Rasa malu napa? Isen. Wong sing mati mawon iso ngumpulke wong sakmene mbane. Gara-gara sing mati nyuwun sewu, kabeh do payu. Wong dodol sak mbahan-mbane niku. Nggih napa mboten? Ana sing dodol tahu. Ngerti jenengan bedane tahu karo bokong? Aku ngerti, tahu diwalik tetep tahu, bokong diwalik dadi kok dadi bokong ya ora pri. Tahu diwalik tetep tahu, bokong diwalik ya dadi tempe. Niku mergo keramate sinten? Mbah Mursat. Ayo gara-gara Mbah Mursat don matane youtuber delok niki lho iki lho. Iki lak youtuber kabeh kuwi. Mangan mergo cangkemku kandhani. Ayo sing dodolan payu, panggunge payu, sound sisteme payu. Gayane jemblung nganggo kalung, malah kaya hewan korban blung. Panitia Pak Jemblung pirsa jenengan, napa hewan korban niku mesti jantan? Sapi jantan. Nggih mboten? Unta jantan, domba jantan, kambing jantan. Pertanyaannya kenapa hewan korban pasti jantan? Soalnya kalau betina jangankan berkorban, mengalah saja tidak mau. Iya. Contohnya sapa? Waqiah. Sing nomor 3, iji iso loro wani telu wadahe gede. Wadah gede ini terkait dengan kapasitas. Lah kapasitas niki nyuwun sewu. Mergo duwe bapak ibu sing sregep tirakat. Umpama saniki anak putune Mbah Muhammad Mursat niku Abdullah Mursat niku dadi wong ampuh, ya mergo tirakate Mbah Mursat. Ya kaya kula niku mergo tirakat mbah-mbah kula kaya Mbah Muhammad Besari, kaya Mbah Anom Besari. Yakin niku. Mila lak wong-wong biyen niku lak ahli tirakat lho. Jarang turu, ngurangi mangan.
Niku wong biyen. Mila wong biyen niku lara mergo kurang mangan, wong sakniki lara mergo kakean mangan. Oh, saiki generasi micin kok. Kowe gawe sambel yo kakean micin. Apa-apa micin. Apa-apa micin yo dadine mung kaya awake dhewe. Mbah-mbahe dhewe niku mbiyen lak sehat, Mbah. Mangane mung sambel nyeplos lombok, mangane mung kulupan, segone tiwul, paling pol ampok. Sakniki bocah pecel lele, halalah kadang-kadang lele kok WC dintas digoreng. Ya Allah. Sedap matamu, sedap. Malah sedap. Ya, selamatan meneh yo. Ayo. Flash-e diuripke, flash-e diuripke. Tiga meriah mon. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggawa HP apa ora? Wis ra duwe rasido. Ayo sing duwe HP, HP-ne diangkat, sing ra duwe HP kaya wakiah cangkeme mrenges mawon nggih. Semuanya diangkat. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing ngangkat flash HP kancane Gus Miftah, sing ra ngangkat kancane Samsudin. Semuanya diangkat. Sing ono. Nang njaba mau kayak banget. Ayo diangkat. Lampune pateni. Lah rasa mati yo ketua panitiane pateni wae ra apa-apa. Semuanya diangkat. Shallu ala Nabi Muhammad. Yo, besok malam Jumat nyanyi saiki. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man wal kebaco temenan ger anak kowe padha mangan lamun bali ning alam bakal tak ringkesi. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi.
cinta tanah air. Kami bangga jadi bangsa NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Salih wa sallim daiman ala abada. Salih wa sallim daiman ala abada. Wal ali wal ashab liman qad wahada. Wal ali wal ashab liman qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, wadah gede itu soal kapasitas. Lah kapasitas kita itu bisa menjadi besar itu mergo tirakate wong tuwa. Ibu kula niku wingi pas haji, kula takoni teng Arafah. Bu, Mak, kula njenengan Mak. Apa le? Wong-wong niku sami takon kalih kula, mamak niku tirakate napa? Iso nglairke kaya kula. Bapak kula niku duwe anak 5 sing siji mati, garek papat. Papat niku beda kabeh. Mas kula nomor 1 lumayan lah dadi kiai desa teng Palembang. Mas kula sing nomor 2 niku gawane mung malingi bondone wong kula tok. Kula mbaten iki adik kula wis padha mawon. Kula takon, jenengan biyen rikala kelon gawe anak 5 niki dongane napa beda-beda? Mak kula malah jawab cangkemmu kuwi. Apa ngidamu ya beda-beda. Jane iki mboten. Anak 5 iki kalih mamak kula nggih ditirakati kabeh. Lah kula takon, tirakate make niku napa? Aku mbiyen jaman anak 5 kuwi setiap hari kelahirane mesti mamak poso. Kaya awakmu lahire Minggu Pahing. Kowe tak posoni setiap Minggu Pahing, setiap minggu tak posoni. Napa meneh? Ben bar salat awakmu tak Fatihai, sholawati. Anakku nomor 1 tak sholawati ping 1000, anakku nomor 2 sholawat ping 1000, awakmu yo ping 1000, adikmu yo ping 1000. Tirakat mawon anak 5 ditirakati padha kuwi hasile beda. Apa meneh wong tuwa sing ra gelem tirakat. Mila kula niku susah sing kula telepon mak kula, Mak, tambahi Fatihah. Yo le, kowe mesti duwe masalah. Nggih. Kula mbiyen mangkat teng Yogya. Mbah kula Ponorogo kula lahir teng Lampung, kan Pujakesuma putra Jawa kelahiran Sumatera. Lak santri kula ya kathah sing Indo-Pakistan, bapakne iblis ibune setan. Lah wong mara ning pondok niku ora ngerti bapake sapa, mbokne sapa mara-mara ning pondok kok. Niku nyuwun sewu. Kula mangkat, Mak, didongake nggih. Ternyata sing diwaca mak kula niku sederhana kok. Fatihah, sholawat. Alasane napa? Aku ki melu tarekah li. Napa Mak? Sadiliyah. Terus guru-gurune mak karo bapak niku lak dijaluki amalan sing paling pokok di luar amalan tarekah. Kuwi mung 2, Fatihah karo sholawat. Alasane napa Mak? Al-Fatihatu liman quri'at lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya. Lah mila nyuwun sewu, hikmahe awake dhewe melu haule Mbah Mursat. Jenengan dadi wong tua minimal duwe cita-cita muga-muga anakku keberkahan kaya Mbah Mursat. Carane pripun? Disregepi maca sholawate karo Fatihah. Napa meneh iki bulan Suro. Nggih napa mboten? Salah satu keutamaan bulan Suro niku napa? Salah satu keutamaan niku lak zur aliman, ziarah marang wong alim. Termasuk al ahya minhum wal amwat. Carane pripun? Selain ziarah ditirakati. Mulai mungkin mulai anake turu di Fatihah disolawati. Anake turu ngoten niku, iki turu ta iki? Ya Allah, ora. Oh kowe ngeloni apa, Nduk? Oh. Bantal. Jenengan turu, anake turu. Di Fatihah cekel sirahe Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga anakku saleh ka Al-Fatihah. Mandi. Bapak-bapak yang ngono duwe bojo cangkeme cerewet turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Mandi. Kok ditabuk kepiye? Di Fatihah urung mandi tambahi bojomu ki Yasin dan tahlilnya modar-modar dhewe kuwi.
Ibu-ibu yang ngono wedi bojone rabi meneh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga bojoku ora rabi meneh. Supriyono Al-Fatihah. Lho Fatihah iki mandi kok. Aku mbiyen tak sowan Yaidin. Bah, kula diadiahi napa, Pak? Fatihah wae le. Nggih. Yaidin niku sing ndongake bojo kula ketika divonis kanker. Bojo kula niku divonis 2,5 tahun mati sama dokter. Kula njaluk donga niku teng Yaidin kali Mbah Dim Kendal kali Habib Lutfi. Mari le difatihai kali Yaidin kula dikai banyu putih. Mari kok. Fatihah. Fatihah niku ampuh, Bu. Ana kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung adem tak kandhani. Aku wis mbuktekke iku. Kaya Pak Supriyono, alah pengen ketemu malaikat gampang maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Wis ketemu malaikat pri. Israil tak kandhani. Lah kapasitas wadahe gede niku kudu diterakati. Mula kula niki duwe dulur saka Kediri. Saka Ngadiluwih Gus Adim ana Gus Adim niku. Wah niku Gus Adim niku. Niku nyuwun sewu hafidul Quran tirakate top. Didik-didik ziarah kubur. Gus kula dongake nggih lho. Top niku ran di pekerjaan hafid Quran nyatane uripe mulya kok. Malah bojone meteng ngono lho. Wis jan mun ngabari kula izin Gus napa bojo kula meteng. Besok niki pun nglairke, besok meteng meneh ya Allah. Tapi nggih kula nggih maklum ngomong Gus desa kok hiburane mung kelon kok. Kalau aku kan beda, hiburannya banyak. Ngaji ning Jakarta ketemu artis Lucinta Luna, Nes. Wayu tak rangkul ya busine metu tungul. Kapasitas wadahe gede niku mulai diterakati. Wong napa teorine? Kita tidak pernah minta dilahirkan oleh siapa, tapi kita bisa melahirkan generasi seperti apa. Milo wong-wong orientalis penjajah orang-orang itu nyuwun sewu merusak Islam itu sekarang dengan cara apa? Merusak wanitanya. Sing dirusak wong wedok. Maka sering saya sampaikan mendidik seorang laki-laki itu sama dengan mendidik seorang saja. Tetapi ketika mendidik seorang perempuan sama dengan mendidik sebuah generasi. Mila nyuwun sewu sing dirusak saniki wong wedok. Dirusak dengan fashion dandane wong wedok muslim. Bagaimana membuka aurat. Bocah Kediri mengidolakan Blackpink. Blackpink. Blackpink ngono bocah cilik ayu dhuwur nganggo pakaian seksi pantes. Lah Waqiah. Melu-melu pakaiannya kaya Blackpink, roknya pendek, ya seksi, ya pantes. Waqiah. Terus kakinya belang-belang, ya pantes. Kula iki gumun bocah-bocah Tulungagung Kediri Blitar kerja teng Hongkong. Melu-melu pakaiannya kaya cewek-cewek Hongkong. Apa ya ora ngrumangsani? Bocah Hongkong no kutilang kurus, tinggi langsing. Lah bocah-bocah dhewe ya Allah satu legi, setengah tua lemu ginuk-ginuk. Malah sing STNK setengah tua ning kewer-kewer. Lak Bu Waqiah jelas STMM setengah tua meh modar. Ya ora apa-apa 200.000 kok 200.000. Mbak Waqiah. Ala yo males ngene-ngene bareng kok Waqiah iki gua ya kok. Ora satu urut delok wae. Ngimpi ngeloni Gus Mif ta iku. I love you. Aku muntah. Iki apa iki? Wo, iki sangune panitia, nyo balekke wae nyo kaya kowe iki sapa iki jenenge iki mau. Nyo iki tak pikir snack, bono amplop iki mesti amplope panitia iki ketok tipis. Nyo balekke mblung. Jemblung. Aku ora nampa amplop. Isine matamu tak balekke iki lho isine wae iki lho. Wis ora nampa amplop dirampok Waqiah 200. Tambahi menungso ora ana syukure blas ngono. Siji wani, loro siji iso, loro wani, telu wadahe gedhe. Muga-muga awake dhewe kabeh oleh berkah Mbah Mursan. Sampun jam 2 pengajian sampun paripurna. Alhamdulillah. Aku capek. Lah ngenteni suwe sing ngongkon sapa? Lah lemune cah iki ya Allah. Sama kok weteng kabeh to yo. Nyo iki jenengan nyo. Bismillah muah nyo nggih kowe. Awas.
Nangkape pinter, mesti mantan copet iki. Maca hasbi rabbi, mungkin jenenge Pak Kiai mawon. Hasbi rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la hasbi rabbi Gus Ab dengo oh bayar mahid jenengan mawon boten Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha ghayat min jami'il khairati wal hayati wa ba'dal mamat wasallim tasliman katsira. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma rabbana ya Allah inna nas'aluka al huda wat tuqa wal hina wal afafa wal afiyah wal mu'afatan daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana innaka antal ghafurur rahim warhamna innaka anta arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni
amalan salihah. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.